menikmati to ning. Lah iya menikmati suwanten ndah. Oh, nglaras ngono ya. Nglaras. Nek do bubuk kabeh. Ora ora ya. Mboten. Lah iya menikmati ya. Niki langgam tak enteni iki senengane Mega. Buat siapa? Ya nggo dhewek-dhewe. Alah. Ndak malu. Oh, ngaruh. Rasa ngono kuwi, mbok yo dijunjung ngono lho. Wah, ora kuat njunjung semono gedene. Wong padha kok. Padha to? Heeh, imbang. Abot kono malah. Masa? Heeh, lha ono gawane liyane meneh. Oh iya iya iya, betul betul betul. Kowe ra duwe kok ya. Paling mung 2 gram. Berapapun mahalnya harga bantal. Wush, ini jeru ini. Cakep mana toh? Cakep. Nah. Iki pantun toh iki. Udu kuat. Oh kuatus. Ya. Tidak mampu mengalahkan nyamannya bahu suami untuk bersandar. Iya. Kui lo dinggo para suami. Nyamane bojo iki neng bahune suami pira. Dadi nek suami iki arep lunga, pundake ditinggal ngomah dinggo senderan. Ya ora, suami itu melindungi, mengasihi ngono lho. Filosofi. Kamu belum dong kok ya? Ya besok dong juga. Besok dong. Apa wis dong? Udah ning urung lakoni aku dhewe. Carane wis dong. Nggih. Okay. Oh iya iya iya. Ya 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 paham paham. Modalnya modal. Alhamdulillah. Langsung bae iki bengi gandeng bengi iki gandeng dikancani karo Mbak Agnes. Oh iya. Mbak Agnes Yanandasari. Iya. Iki langsung bae tak aturi supayane jumeneng. Monggo Mas, seperti Mas. Sugeng dalu Mbak Agnes Yanandasari. Nggih, sugeng dalu. Mas Dalang. Mas Dalang apa Dik Dalang apa Pak Dalang apa? Aja nek Pak ampun riyen, nek Pak ampun riyen. Si Om apa? Oh ya nek si Om ora apa-apa. Nggih, sowan wonten Candi Rejo Pring Ngapus Kabupaten Semarang menika. Wonten dalemipun Ibu Haryati leres. Nggih, leres. Nggih. Menika acara acaranipun menika ujubipun nggih menika tasyakuran pernikahan banipun Kang Mas. Dawuhaken ingkang putra. Mas Nugroho kalian Mbak Ana. Nggih, leres.
Nggih, alhamdulillah menika saged sowan wonten mriki. Matur nuwun sampun nimbali kula kalian panjenengan sak rombongan, nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Sowan wonten mriki nderek ndedonga katur keluarga Ibu Haryati menika mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan. Amin. Panjang yuswa, gancar rezekinipun. Ngenjang kek nanggap malih ato nggih betul to leres niku sing diharapkan mengitu lah iya nggih kagem pinanganten kekalih mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah amin terus cepet pinaringan putra menika ingkang baken nggih nggih leres kang sampun daup ngeten nggih sik diharapkan ya kuwi putra ya to nggih jenengan leres ngendika putra udumong-mongan jenengan ngendikane muga enggal pinaringan putra udu pinaringan momongan. Sebab apa bedane? Lah beda lah. Nek momongan, nek putra kuwi tegese anak. Dimong. Nek momongan simbahku kan nang omah dadi momongan. Oh, ngono. Ya. Berarti aku bener ya putra. Leres jenengan bener. Iya. Dan quotes hari ini. Nggih, quotes motivation. Berapapun mahalnya harga bantal. Wush, ini seru ini. Cakep ngono to. Cakep. Nah, iki pantun to iki. Udu kuat. Oh kuates. Ya. Tidak mampu mengalahkan nyamannya bahu suami untuk bersandar. Iya. Kuwi lho dinggo para suami. Nyamane bojo iki nang bahune suami, Tira. Dadi nek suami iki arep lunga, pundake ditinggal ngomah dinggo senderan. Ya ora, suami itu melindungi, mengasihi ngono lho. Filosofi. Kamu belum dong kok ya? Ya besok dong juga. Besok dong. Apa wis dong? Udah ning urung lakoni aku dhewe. Carane wis dong. Nggih. Okay. Oh iya. Ya paham. Modal. Saiki udah kelas berapa toh Mas Jalang? Masuk kelas 1 Mbak Agnes. Oh, masuk kelas 1 SMA. SMA. Berarti lulus ya? Lulus SMP. Alhamdulillah. Iya. Lah nek mboten lulus SMP ya ora masuk SMA. Iya. Nggih, mulo niku. Pinter berarti ya. Mboten pati ya. Lah piye to? Wong kena wis lulus ya berarti pinter. Nggih, menika caos panglipur katur warga Candirejo, katur keluarga okay. Ibu Haryati. Menika penontone ya kathah. Nggih. Kompak kabeh. Guyub rukune luar biasa, matur sembah nuwun tenan. Pokoke kula wau arep numpang adus iki saka sumuke karek pliket kene awake. Sangka pame iki ana kendala dadi iki le ngeterke nganggo mobil dilangsir wah jan panjen matur sembah nuwun tenan. Alah nggih. Jenengan nggih ket nganu to? Nun. Ket esuk wae nggih. Mbok nek kula mangkat saka mriko iki jam 2. Oh, nah, tekan kene? Tekan kene adan magrib mergane mboyo lali macet, wis pait. Oh. Kok metu mboyo lali? Nggih. Mboyo lali tol terus mbawen terus mrene pun dugi. Oh, nggih. Menika terus arep kepiye? Nggih. Po bubuk, po piye? Ya ayo. Lah piye to? Lah ya caos panglipur ngono lho, wau wonten kathah pamundutan. Eh alah kae Pak Sendok kok ya tekan kene. Ya karang beliau ki semangat ngopo? Pecinta budaya tadi ning endi-endi tetep diluruk. Mergengke matur sembah nuwun. Nggih. Ki wonten pamundutan Mbak Agnes. Mriku gubuk kasmara saking Mbah Lurah Haryoto. Naryoto apa Haryoto iki ya? Mbah Lurah Haryoto nyuwun gubuk kasmara. Oh nggih menika Bapak Lurah Candirejo Grawuh. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu. Sugeng rawuh, sugeng midhangetaken. Nggih. Kathah sing pun masuk teng mriki sing nggon HP wau WA nggih kathah. Nggih. Oke, okay, wonten pamundutan saking sobat ngebiar. Nggih. Minta lagu tadi udah WA loh. Nopo? Sama kamu. Wah, HP saya di bawah situ. Peningkatannya seperti itu. Nah, sekarang iya. HP-nya udah gantian gitu ya. Ya enggak gitu. Ijolan. Ya enggak gitu. Kalau mangsa so disekel. Dadi oh. Sing bahaya-bahaya niku tak hapusin wis disek. Ning ora nyekel liyane to?
toh, HP toh, HP toh. HP. Oke. Ya. Tadi minta tembang ke karemananipun almarhum Ki Seno. Oh, jeneng kula. Bukan. Lah napa? Pak Seno itu suka langgam pelok barang sih. Nggih, won nggih. Kak anteni. Oh, nggih tak anteni. Ya. Oke. Niki sing pundirian kang badhe dipun pinangkani? Manut kula. Nggih, wong nggih sing pelok niku riyen mawon. Oh, nggih. Sing nyer-nyer-nyer se. Ya, tadi sudah transfer. Oh, nggih. Kreditnya jenengan ke rekening saya. Oh, nggih. Tadi adil toh? Roto. Roto. Separo-separo. Ya. Di bawah ini Mbak Agnes. Siap. Nggih. Mbok menawi samangke dipun pinangkani mbok kos tunggal nggih. Nggih. Kok pamunu apa pamundutan menika kathah sanget. Nggih. Nggih, monggo. Sakniki nggih. Nggih, nginjang-nginjang. Sesuk nek ditanggap meneh ngono lho mbokan. Nggih. Sepinten Kang Mas? Kuwi gedhe kete wonge ningok ikete keri. Kita sesak loh. Lo lobok. Kiraku alhamdulillah Mbak Agnes menonton pripun tembus 6,8 ribu. Alhamdulillah menika saking streaming ya. Apa yes. Streamingnya? Streaming Ki Yusuf Ansor. Ki Yusuf Ansor. Yes. Oke, selamat. Semoga nanti 20 ribu ya. Oke. Amin. Amin. Nah, yang menikmati suwanten udah. Oh, ngelaras ngono ya. Ngelaras. Nek do bubuk kabeh. Ora apa ya? Oh, mboten. Lah ya menikmati ya. Amin ya. Mari. Langgam tak enten iki senengane Mega. Buat siapa? Yo nggo dheweke dhewe. Alah. Ndak malu. Oh, ngarep. Rasa sok ngono kuwi, mbok yo dijunjung ngono lho. Wah, ora kuat njunjung semono gedene. Wong padha kok. Padha to? Imbang. Abot kono malah. Masa? Heeh, lha ono gawane liyane meneh. Oh iya betul. Kowe ra duwe kok ya. Paling ming 2 gram. Lah to lah. 3 kilo dhewe nek kuwi. Waso we Mas Klame, anu Mas Klimen. Oh, ada
Abang Klimin ya. Iya. Aku sok melang-melang arep nyebut jenenge iki nek E. Kae sok menggoda aku lho. Oh, apa? Wah. Arek nyaingi kimpul. Sok jawil-jawil ngono. Rasaku koper dicekli. Lah piye gobek-gobek ngono apa piye? Oh, wis bahaya ndrawas iki. Pijer krungu semoyo berisik. Ayo kagum gumun. Pak Teni. Spesial kagem bapak sobat ngebiar kita Pak Lisgianto ingkang nyuwun langgeng tak enteni monggo dipun lajengke. Kalian
acara. Oh nggih, iya, tak enteni gitu loh. Mas Nugroho menanti Mbak Ana. Oh, betul nge. Loh. Lah ampun kelakon to, karek. Ah iya. Karek ngenteni gas. Wes paling. Delo-delo iki mau. Biasane biasanya limbuan ngene iki sing ngetok terus bar limbuan ke tak tinguk goleki ora ono. Sepi ngene ya. Kok gara-gara Bali wis usuk-usuk rambut telus ya. Kok apal ayo. Lah kulino nggon wonge wong ngene iki to. Kulino nggon wonge wae dadi. Masih di bawah umur lho. Dadi di bawah kok aku menek ondro ben di atas. Enggak, Mbak. Anteng kan mbak Agnes. Kuwi nggone wingi. Mirip e. Mosok ya padha to. Mirip e. Aga. Tak nika wau pamunut apa pamundutan saking Pak Lisdianto sobat jih. Ngebiar. Betul. Nggih. Kuwi sapa to kok uduk limbuk cangek kuwi sapa? Iki lho. Oh, ngono ceritane. Iya. Dadi yo men ana ikon tersendiri. Terasi ngono apa piye? Ora maksudnya apa cara carane apa ya? Perbedaan lain dari yang uduk licang ngono. Apa? Limbuk cangik, licang. Oh. Lah kan disingkat. Ben rasa iku lho limbuk cangik, licang apik ta? Licang. Cinoable. Apa? Ya kan Cino jeneng licang. Apik ta tapi? Sesuk dinggo ya. Sesuk dinggo. Licang suwi. Apa kuwi? Ya wis sembuh. Ayo. Matur nuwun. Matur nuwun. Nggih, mon nyendi kan. Terusan. Aku okay. Duduk dulu atau tetap berdiri di sini? Aku masih kuat loh. Wah. Nanti masuk. Ekon, ekon nak nak gini. Ini maleh. Saking Pak Prawito Utomo Kampung Rambutan nyuwun kadung tresno kang Minangkani Mbak Agnes kalian waranggono saking Ansor Laras mugi lancar lan sukses ngantos tancep transfer 250 nggih. Niki kadung tresno. Oh siap. Pokoknya bernuansa cinta ya, malam ini. Pokoknya sing nuansa cinta-cinta terus sing slow-slow kita. Jadi men menumbuhkan suasana gregeteng ati. Ditok ke sike ya toh. Terus engko sik banter ya toh. Bersama siapa ini Mas Dala? Ada Mbak Mega dari Ponjong. Dari Nanti? Ponjong, dari Ponjong. Oh, Ponjong ya. Ayo. Wow, jauh sekali. Ayo, koncok-koncok, seperti koncok-koncok. Nyebutin napa-napa loh. Mengkalah dhuwur. Tapi besok masuk di itu ya, paguyuban AKYU. Paguyuban namanya apa? Itu PS3K. Apa itu? Pesinden salvo 50 cm. PS3M. Oh, 3M. Pesinden 50 cm. Oke. Aku punya paguyuban itu ya. Berarti yang 150-an gini. Nanti masuk di iya. Paguyubanku ya. Oke. Okay. Saya ngukur saya, aku punjuli kayak sipik lah, kisat kacek sak senti lah. Aku 104 songo kok. Oh, 104, 150 Mega. Rambutnya genep 150 loh. Tak genepi. Ya, kita nembang
bersama. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng dalu, Mbak kagem. Nggih. Bu sinten, Mas? Bu Haryati. Kangge kersa. Nggih, ngaturaken ugi selamat buat Mbak Ana dan Mas Tri. Mas Nugroho. Nggih, mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya robbal alamin. Niki wau nggih. Kathah sangat pamburutan lagu Mbak Agnes saking Pak Papung. Oh iya sekowa sik digowo kowe mau ya. Heeh. Iya. Kowe mau wes. Wane tokke wae. Oh ya wae. Ning WA-ne nomere sapa ta? Ya makane iki mbok ya digowo dhewe-dhewe kok ndadak aleman ndadak di digowo dhewe-dhewe kok. Kowe kowe mau ki ngecek-ngecek kok ya kan aku ku sok nakal. Wes pinter nakal ya, Wan. Pabrik, Ding. Kita tunggu satu jam lagi, boleh? Iya. Ya. Ya, satu jam lagi setelah yang yeah, satu saking ini. Saking Pak Guru Riyadi Ponorogo. Nyuwun langgam hangenteni. Dijai pongke kali Mbak Mega. Transfer 100.000. Oke. Kita FM masuk nang ndi to? Roh, rano tulisannya masuk nendi ngono. Waduh lah kok payah iki. Ayo mulo. Tak jelas. Cek, ayo dek. Iki pun di rumien, Mas. Kat wadung tresno iki mau. Kadung tresno. Kadung tresno. Pokoke sing nuansa-nuansa tresna. Kimpul diam. Sangga dibawani. Oh, Dek Mega. Arep rinomeng yen. Rina wangi dadi ati dasare Mbak Mega ki napase landung, suarane landung. Dawa ya, Mbak Agnes. Kayak landung pokoke. Piye teman sute ki? Ngene Mbak Waloyo tak nggo. Tanpa ya karo Dek Mega ya. Kowe padha padha to. Padha mirip. Pesake ngilang. Kowe to menyilaui. Mendelep. Iya. Tas dulu dong. Padha. Kowe nek dadi Mbak Yuwadi genah padha. Opo ki sa? Ana sik beda lho. Apane? Apa yo? Tinggi badan. Duh. Lah apa? Oh ya kuwi. Apa? Empuk. Besar kecil. Besar kan sih. Pak neurong Mas Roni. Tan liyo marang slirane gonku mletek e. Apa nih Mbak? Sikile maksudte lho sik beda. Nah kowe semletek. Nek Mega yo. Nek Mega urung ora lho malah luweh parah iki. Malah ngono. Mungkin iki pekerja keras kok. Nyedaki dak kasur ya padake. Tansah ku mawange netra jero ati kadung tresno tan liya marang liramu
satemah loro as moro pingsut siapa dulu? Langgam Badung. Oh iki berdua. Berdua. Ditum. Ya, ditum. Samerane ora usah ya, Mbak. Aku ra entuk. Entuk kan wis entuk dhewe. Endi aku urung entuk apa paket mau aku mau transferane mau aku ya gur transferan. Oh iya iya. Ora kes. Nang BRI, Mbak. Enggak. Lama tos katon pecane yen mom. Wis do tak omongi kok yo sing do ngeyel. Pripun Mas? Aja sok main do piyaga. Yo kok apa-apa kok di. Yo. Karep mung do kepiye. Senggaan kok yo. Kowe pokoke iki nggone Mbah Wale yo tak nggo kabeh. Yo mumpung ra ono. Ora melu wong iki. Bacaane sarwa asri.
ngapa? Bacaan Nisa Terasa isih ana buntute. Isih ana. Sampun kalih lelagon. Nggih. Pun dipinangkani kadung tresna iki. Kadung tresna. Pokoke sing nuansa-nuansa cinta diaturke Mbak Nes sekarang. Iya, karena ini bernuansa cinta ya. Nggih. Biar tambah bercinta-cinta. Nggih. Apa sing dicita-citakan, tercita-citakan. Nggih, matur. Nggih, monggo. Nggih, niki enten mamundutan menisu geng dalu Masda. Saking sobat ngebiar menika kula wau saking Pak Lis Dianto pun masuk mriki sudah saweripun 500.000. Oke, terima kasih Pak. Ngajeng nyuwun gedeng tresna garwane wong liya ingkang nyekar Mbak Niken matur nuwun. Lah sing ngene-ngene iki spesialise Mbak Niken. Oh, ana spesialise dhewe-dhewe. Nek karo wong liya iki Mbak Niken. Kuwi pokoknya bangsa podang kuning itu kan ahli permanuan Mbak Niken. Oh, wis ahli dalam bidangnya. Nggih. Oke. Karo sapa-sapa iki mau tembus 6.000 lebih. Nggih, alhamdulillah. Nggih, kali kanca-kanca beto kaos niki kathah. Kaos Masda, kaya sing diagem Mas. Kaos. Nggih. Kaya sing diagem Mas. Apa kapur ngono kuwi? Kopir. Oh, diperjualbelikan. Sing dawa 80 sing cendhek 75 niku sire ajeng didom ning gandeng stoke ming sithik ndak kur kowe ning enengan akhire didol. Aku ora dinehi. Moga mengke kanca ndi to Mas keluarnge. Ukurane napa sampean? Enggak modal banget ya dinehi njaluk. Sampean ora jenengan ukurane apa? Aku tuku. Ora apa-apa dinehi kok ya wajar kok. Ora. Nggih. Monggo ingkang ngersakaken. Niki mau sing apa iki jenenge? Apa? Tresna garwane wong liya. Weh. Ai. Oh, gedhe-gedhek ku. Iki malah enten mamundutan nggih. Nyuwun rewel dipun pinangkani Mbak Mega nggih kagem Masda. Lho kok rewele nggo aku. Saking paguyuban Riyok Ponorogo Jabodetabek matur nuwun. Kok dimaca sike? Nggih. Wis entek. Oh, wis entek. Nggih. Iki wonten pamundutan podang kuning iki sing cocok karo Mbak Niken. Nggih, monggo. Cantik-cantik. Heeh. Monggo Mbak Niken menampilkan yang mana dulu? Mbak Niken 2. Orang mbak, kuwi wis mayang sawan wis kesel. Lewis kondisi lemah. Yalah, biasanya ngopo kok ya saiki dadak ngedram barang trungdes. Kae jan apa-apa dicekel. Wis pokoke Mbak Agnes, Masulis kae apa-apa dicekel, kendang dicekel, drum dicekel. Elok tenang. Suling dicekel. Dicekel. Sinden. Ya. Nggih. Nah, nek iki rombonganku tenan iki. Masuk. Piro mau, Mbak? Apa nih? 150 cm. Aku biasanya 120. Oh, malah sangi sore sithik ya. Iya. Wis tak tek. Iya. Ini tadi sing ngenteni iki nggih, Mbak. Nggih, monggo dipun tinangkan. Sing ngenteni wae soalnya sama jenengane Mbak Niken iki nek apa minangkane yang ngenteni iki apik banget. Oke. Men cocok karo nuansane. Aku tak duduk ya, aku ya ngelak barang lho iki. Aku ya. Ini kaose tadi. Aku dinehi tenan. Iya. Dinehi apa kon tuku? Di Pak di caose kaya di. Oh iya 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 iya, terima kasih. M to, pandang apa? Iya, aku sok M, iya. Oh, lagi M to.
Tenan iki. Tenan estu kok. Oke, terima kasih. Oke. Okay. M panjang lho. M kura panjang ki. Wis sedengan ya Mbak nek M panjang ki. Ya, makasih ya. Oke, okay, makasih. Laris terus juga. Ya. Amin amin. Oke, okay, besok ajakin aku terus. Oke, okay. Oh, siap. Siap. Makasih ya. Tenan lho iki. Bayar engko gekan iki. Oh enggak. Ora. Enggak. Ya. Terima kasih. Oh, kowe mang sitok kowe mending lah. Oke, langsung dongenyang. Aneng sing nyenyang. Padahal murah lho ya. Murah banget ya. Ya ora apa-apa. Iyalah, ya nek kaya ngene iki selawe lah paring ora. Kok ngece lho, masak selawe. Podho wae yo nyenyang ya aku. Kuwi apik lho kualitase. Bahane empuk elastis. Lembut. Anti bocor. Anti kerut. Iya. Sudah ya, saya duduk dulu ya. Oke, istirahat dulu. Tak mimik dulu. Kring, kring. Biasa sendiri. Istirahat. Biasa sendiri, wong. Tinggal mancing. Koper cekelono, cuk. Tak. Bawane. Bawane kuwi. Iya. Iya. Tak tunggu seliramu. Ini tadi ada WA masuk iya. Dari Mbak Via Alvia Sinden Genro. Oh. Request wiso tresno sing nembang Mbak Niken. Nyawer ora? Hah? Nyawer ora? Nyawere kepelan. Rasa. Kok rasa? Mbak Via dapat salam dari Mas Kimpo. Weh. Udu sing kuwi ya, Mbak. Udu kuwi to? Lah kuwi barang kok. Ora. Oh ya kok ta? Iya. Dia kan iseng-iseng berhadiah. Ben. Ora apa-apa cah bagus kok. Bagus. Aku sih singkatannya buat minton rawrus. Tani pun
Mbah Lurah kang nyepetke. Oh sing anu. Sale niku ajeng bobok ngoten kula. Sing bobok asmara napa langsung jumenggelung. Ingkang undi? Kalih-kalihipun. Oh nggih, siap. Bar niki ya. Monggo Mbak Niken. Sare Mbah Lurah pun ngantuk. Satu tembang ngenteni iki mengko aja dijaepongke mergo iki sing ngripta panjane almarhum Ki Haji Mantep Sudarsono ora ngeparengke langgam iki di ndangdutke dikoplo gak oleh. Monggo Mbak Niken. Aku ngenteni jempolku cepet cempolo ya. Apa? Jempolku cepet cempolo. Rakyong. Tur apa apa? Matur nuwun. Satu tembang saya sudah dipinangkani mereka kalau mau pamundutan saking sinten nggih mereka kalau. Wis mbo mawono sing request ngenteni. Oh iya Mas. Iya. Iki mau sing pamundutane saka Pak Lurah. Iya, pamundutan apa? Pamundutan saka Pak Lurah. Kubo Kasmara. Oh iya, men dipinangkani Mbak Agnes karo Mas Sulis Bronjong. Oh iya. Ayo. Ayo to neh. Ayo neh. Alah. Ayo ayo ayo. Ayo. Ayo Mas Le. Ayo. Ayo Mbak Saras we. Mas Sule Saras belum. Sulis Bronjong niku niki to sak iki. Iya kae wis operasi, Mbak. Oh. Dadi langsing ya ta. Kae asline. Kendel aku berarti. Wis oplas yo. Ning kae mergane dipantau dadi enggak berani. Oh, gitu. Nganu kok ya udah capek. Iya, dasare lemayang ki ngleling lho, Mbak. Kan marep ngulon to panas.
Aku nganggo kacamata riben kae padahal mergo ngantuk karo turu. Kayak gue gaya kok ya. Stylish. Iya. Jee minangkani saking Balura. Jee. Menika wonten gubuk. Asmara. Asmara. Napa Balura seneng ten gubuk ya? Rion. Kok nyuwune gubuk Asmara? Iya. Kaya karang ya pancen wong kuwi kermenane dhewe-dhewe. Karang ora ya hotel ya. Gubuk dhewe gebyokan. Nggih ta, Pak? Nggih. Okay. Oh, sesaran kalian Mbak Saraswati Angelina. Tambah ya, gelar. Saiki. Mangga mingkar anu nyingkar nyingkur. Dadi pangkur Mbak Saras gawe. Nyingkar nyingkur. Kimpul kelingan terus lingsu. Salah tingkah deh. Enggak tresno nanang. Awis. Tresno tulus nadyanengku bekas moro. Monggo dipinangkani berdua. Ya langgam sih. Yen liwat aku Yeah.
pamunutan apa pamunutan saking Mbak Lurah? Panunutan? Pundi pinangkane? Nggih, alhamdulillah. Napa niliki jam barang? Ya apa menawa entek wektu. Dume anyar ngono apa piye? Iya. Ya iya. Anyar rega 75 e. Piye iki? Jam piro wesan? Jam 12 kurang isih santai wae. Isih dawa. Ya isih dawa. Pokoke wektune iki bengi iki dawa. Terus lakone ya dawa. Kabeh dawa. Dawa. Dalange? Mbuh. Ya iki ada tadi dari Pak Lurah juga. Langsung jumenglung. Oh nggih. Sak niki. Nggih, langsung. Ya Pak, Pak Esan itu kok krungu muni Pak ngono iki. Dadi ketentu. Langsung jumenglung sak niki dipinangane. Men dikancani karo Ukur nggih, ukur. Ukur ta? Oh ya. Nggih. Bar iki mawon sing dikancani karo Mbak juga sehat selalu. Oh ya. Iya. Monggo, Mas. Sehat terus iki. Sehat terus, yoga terus. Ya. Spot iki lho, spot. Merah. Manut to? Ya bene karo aku. Manut. Piye? Ngopo mau ndadak rembukan? Heh? Rembukan ki mengko. Raceto ya rembukane raceto. Iki dipeloke dhisik lagi mengko sing langsung jumenglung keri dhewe. Oh, nggih. Men podo oh, begitu. Ya, begino, anu so. Begitu. Iya. Mbak Yoga mau nembang apa? Perahu layar. Perahu layar. Selendro apa pelo? Sak-sake. Slepok. Oh iya. Apik nek selendro pelo. Selendro pelok. Oh iya. Selendro ora apa-apa ya. Sih. Amangga Mas Juang bukake sar. Perahu layar. Selendro. Iki ya do rembukan meneh. Mbok ya mengko ngono lho. Ki mau kok rembukan wae. Yeah.
sih Mbak Zee. Yoga selalu, Mbak Yoga. Mbak Yoga ki garwane Mr. Bean. Kok iso? Makanya Pak Moko. Ganteng loh. Wah, yo ganteng. Yo langsung Mr. Bean. Ngeco. Nek upama cilik ngono gunah padha. Apa nih? Awake lho. Oh. Lah iki gedhe kabeh kok. Lah iya mulane kuwi. Padha to? Padha. Iya. Nah, iki tadi sing pamundutan apa iki jenenge? Apa meneh? Ya ning Tawang ana lintang iki. Ning Tawang. Oh, jenengan pinangkani kula nganggo dhewe. Bowo ya. Ibu-ibu ini mboten nggih. Anu itu nanti jatahnya ketika gir-gir. Oh. Wis mbeng Mbah Walu ya tenan. Mawi bawa mboten? Mawi. Bawa ngono lho kok mawi len jawab. Mawi bawa. Nah. Mawi bawa mboten mawi, mawi bawa. Oke, YNTW ENLND. Ya neng ta. Sugeng sonten Mbak Mega iki teng Mega wiane. Niki oh, kula kok ijolan ki mau HP-ne. Ora saka Mega diteruske ning nggonku. Oh, ngono. Kula selamat Ramlan Temanggung, punten mboten saged teng lokasi pentas mboten apa-apa. Tulung teman-teman mangke disenggol nggih. Mungkin obar layar besar di depan rumah Pak Kadus nggih, matur sembah nuwun. Nyuwun lewung kagem penggemar masjid di daerah Temanggung nggih, sembah nuwun. Mungkin kula pinangkani. Sik dilit ya. Dilit gimana? Suwe apa apa? Jupuk iki lho teng dlewer. Apane? Keringete. Oh, tak kira. Tak kira nek keringet. Para ana sing membantu ngono lho, ngapi kok piye? Ya Mas Sule ora gelem ngadeg. Ket mau sana. Santaka. Sinai
Nyenden piyayi sing suarane angler ngene iki. Ha iya. Piye? Gunen conto. Iya, tak kon go conto mega men tadi. Ora apa ya, ora tergesa-gesa. Lah nyuwara iki dinikmati, diresapi. Lah mau wis dinikmati lho Yoan. Ya iki pene lagi rada flu tadi ya. Oh. Wajar nek suarane rada mlebu ana. Pendak dino flu ya? Eh? Pendak dino kok flu ya? Ora kaget telung dino kok. Enggak. Nuwun Mbak Agnes yo pangundutan pun dipinangkan iki. Sedaya sampun. Dereng jane sena. Tapi to. Sing beberapa isi ana kok sing dipinangkane ning gandeng sing jeneng carane wong Madang nek kokean yo rapik ning nek kurang isih krasa ngelih. Ning niki mengke tak bagine karo nek goro-goro. Nggih, semangke wonten wekdal ten goro-goro. GR GR. Matur nuwun lajeng sing lesung jumengkung mengke kula pinangkani lak goro-goro. Nggih, nyuwun pangapunten Pak Lurah menawi kesoso badhe sare nggih nyuwun pamuten mengke saged meresani live streaming. Streaming monggo. Matur sembah nuwun Mbak Agnes. Thank you.
mengikuti pungkasan yang dilaksanakan Mas Yanto ingat Mbak Adi sambil mengendang sebagai perkandang yang ingin memapak di Adijo Sapang idola dipun pandekani dening pengantin production. Terima kasih, dadah. Wedding saking Ria.